Jengkel aku. Mendunge delok petenge ulang-ulangan kaya ngono mendung. Is malah jan kowe tak. Iki lho dusong. Wis jomblong ae lho. Iya ya. Jan masak kok wong kok wong sau jan mendunge petenge kaya ngono kok megawe kok ora gesit blas lho. Jan jomblong aku ngrasakne kowe iki. Ana kene iki buru-buru kok. Sok mendunge peteng kok malah. Jan gumun kok ya iki. Jengkel aku. Ngene terus. Aku. Aduh. Wong lek diomongi malah nesu. Aduh, tonton. Aduh. Remuk. Lah wong iki diomongi lho, Don. Lah kok malah muring. Kok malah gepuk wong. Aduh, Jan. Aduh. Waduh, salah iki, Don. Alah, kebalik emang wae. Kapok salah to go nyeneni wae. Ben mlaku dipanggul dhewe karo rasa diwangi. Muring ae isine.